sira saking yati sang tiang ayu srukasmaran anyawang tegalan sabit sing nandur pari kuwi sapa ente sing nandur pari iki tak takane iya ente sing nandur pari iki aku ngono kowe arep kok gemang-gemang ente aku mau takon wae kok nek arep ki ngene lho aja mung parine tok aku pengen pisan le le ente takon meneh ngopo Cahayu sing nandur jagung kuwi sapa ente jagung kuwi sing nandur aku nyawa Wong takon. Nek kowe mau takon aku ganti takon. Acara kaya ngene gedene iki sapa sing duwe ide? Ayo. Sapa, Nek? Bu Nini Rianto. Anggi ngerti aku rumangsamu. Kowe ngerti? Napa? Pak Yanto iki sapa? Mboten ngerti. Bupati Blitar ya. Takon meneh, tak sauri. Ngendi? Apa lagi kuning? Sing nandur timun blenek-blenek kuwi sapa ente? Kowe takok sing blenek-blenek peh penyanyine akeh sing lemu-lemu iki meng. Takoke sing bungki-bungki ngono. Nek timun bungki kae sing nandur Jaenal, nek Jaenal kae. Sing blenek-blenek, Dek. Sing blenek to. Sing blenek ya sing nandur aku ya ya. Wah, aku kabeh tak aku. Sing nandur aku ya ya. Wah, aku kabeh tak aku. Gemang-gemang entit, aku wis ana sing duwe kok. Ana sing duwe. Saiki nek kowe pancen wis ana sing duwe tak bedheki. Apa tegese alas kembar? Ayo. Ayo. Aja lunga. Antek kalah karo pinter-entet. Aja lunga adoh. Sadurunge kemput Blitar. Bener ya kuwi 100. Papan wisata Blitar ku ya akeh. Eneng Kampung Coklat. Anak meneh apa jale? Sumber udel. Nggih. Udele ning kene. Sumber ngesor udel jane lho aja kok takokne. Nduk. Nggih. Apa meneh takokne? Ayo. Iya. Kok panggah takok-takok kowe iki nduk. Apa ngono? Sing nandur kacang
seneng lho kowe nakil kuning. Mongko ning kene sing akeh sing cendhek lho iki ya cendhek. Iki ya cendhek. Lek sing digawa iki aku duwe. Arep apa? Gemang-gemang entet. Wis pokoke cekak cukupe kowe gelem dadi bojomu. Aku sama sing duwe entet. Tak kandhani apa soal bondo. Bondaku akeh, Kowe ngerti omah sing ning kene gedung magrog mragong kuwi lho. Kuwi amah niki apik-apik kuwi. Sapa sing duwe? Sapa sing duwe? Ero. Ndak lho, Ndak tahu. Lancang iki kudu nek kuwi yo kantor kabupaten ya. Endo ya. Nek kowe butuh bondo, aku yo duwe. Apa kowe nyuwun dhuwit, lho ning mburi telung kebo nganti jamuri kabeh. Montet mah. Apa? Mah. Emah tenan oh ya. Montet. Lha sekarang wis piye iki? Si entet atine rumoso diete nubro salah putri dientai panucut rezeki pacar dadi yen panci yo bali sumareno Dewi Sekar Taji, aku berani dolan Dewi Sekar Taji iki.